Mompa dhewek, guys. Senajan wadon, inyong ya tayang mompa ban dhewek, guys. Ora mung tayangnya di pompa tok, guys. Hehehe. Ki ceritane bar ngaji, guys. Kok ngaji, cucuk ngaji. Kok ngone jalan kayak aneh jebulane guys kabeh arep mburi. Lagi tak pompa burisit, guys, yang tak pompa. Parah iki gembesek. Pantesan ngleor ora ngena. Ya nimbang di pompa nang bengkel kan bayar ya, guys, pirang ewu ngarep muri. Akhirnya inyong memutuskan tak pompa dewek. Ya wong pompa dewek PTI kok gampang. Ki pompane nyilih ya, guys. Inyong ora duwe pompa soale. Ya nyilih ngone dulu re, guys. Satu alhamdulillah ki wis atos kaya-kayane, guys. Oh ya wis. Langsung bae pindah sing ngarep juga di pompa, guys. Sing ngarep juga gembes. Satsut. Kaya-kayane wis laku atos ki, guys. Alhamdulillah.